Ra re ra re ra re ra re ra re ra ra re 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 ra dung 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 ra re ra re ra re ra re ra re ra lambe iki datur. Untuk mbok ati to mbok aji lho. Kowe iki aja manut karo kiyaine. Ya nek menokake ya wis aku tak lotroke kuwi lotroke. Nek manut ngawur wae to mbok aji to mbok aji. Wong tak pikir kok salat genting wae. Perkotil tenan. Yo, tombo ati. Yuk lanjut. Dung dung. Iku lima ing warnane maca Quran angen-angen samarane ping pindhone salat wengi lakonono ing dalune wong kang saleh kumpulana iya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin pikir bengi ingkang suwe ing limane wadangira luwe ana salah swijine sapa bisa anglakoni insyaallah tungane den sembatani Allahumma sholli wa sallim